dipun acungi jempol menika nggih bab menika. Monggo gelak wanci kemawon nyuwun gethukipun nggih ngaturi Mas Klitik kalian Mas Kluthuk minggah wonten pepanggungan. Monggo to gethuk dados yuk. Gathuk asale saka tela amata ngantuk iku kandhane apa ala-ala gathuk asale saka tela yen ora bathuk Bangun. Alhamdulillah. Ya. Lambul gawe turu. Saya itu terbiasa sih, Pak. Saya itu kalau di rumah itu jam 12 ke atas, maksimal jam 2 itu harus tidur sama mama itu gitu. Sama siapa? Mama biar apa piye ora? Wah iki nek seniman ra profesional ngene iki lho. Pripun? Standby. Segmen 2 kita naik lagi. Betul. Lan katoke junjing kaya ngene iki lho.
Iki sing digawe ki Sing apa? jenjing Krakatau iki sikilku wis tok idawa wis tok ndek. Ora kok sitok dawa sitok ndek. Didamelke utawa diracikke tembang dolanan gethuk nika Gethuk. wonten pasipun, Gus. Nggih, kok saged Pak. Tembangipun pripun? Sore-sore padang bulan. Nek wong duweni jiwa agamis ingkang sae Nggih. nika lirikipun dipun gantos. Pripun? Sore-sore krungu adzan. Ayo kanca padha sembayang. Cocok. Rene-rene bebarengan. Heeh. Mlebu masjid aja gegojekan. Ya. Kae-kae pujiane yen keprungu kok nyenengake. Saya-saya ngelingake salat 5 waktu aja nganti ditinggalke. Niki, Pak. Salat Nyapa? kuwi cagaking Terus agama. Agama Yen ra salat, besok mlebu neraka. nah, iman Iman minggat. Lho, iman kuwi kudu dikuwatne. dimen slamet. Besok donya akhirate. Ayo salat. Ayo. Lho. Ora kok tajake ora. Nganggo tembang yo. Nganggo tembang. Ayo salat. Yo. Ayo salat. Yo. Terusno. Kok iso? Ayo. Dimen besok bisa selamat donya akhirat. Nah, niki tembange lak wonten to. Nggih. Mula panas-panas mlaku ora nggawa payung. Srandale diseret, dramaane mlentung. Surabaya geger, ngungsi ning Madiun. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Niki yen tembang, njur nek wayang benten. Pripun? Jare Semar wong urip kudu sabar. Jare Gareng sing ra jujur dadi degleng. Petruk. Jare Petruk sing sayo kuwi matuk mlumpuk. Jare Bagong seneng nabung ora bolong. Panas-panas mlaku ora nggawa payung. Sandale diseret ramaane mlentung. Surabaya geger ngungsi ning Madiun. Madiun Jakarta jadi rukun tetap merdeka. bengi iki acarane lak Desnatalis. Ya, ya. Loh. Sampeyan ki lho. Bengi iki acarane lak Desnatalis. Ya. Kudu seneng aja nganti kabeh yo nangis. Ayana kuliah golek ilmu mesti nulis. Ya. Les. Ayo kono. Neno nano. Ya. Nano. Nino nane. Dulu enono. Tak tubuhnya tenan kok iso. Tale nono to kok iso. Ayo jajal. Ya. Bengi iki acarane lak Desnatalis. Mas Kudu. Kabeh kudu seneng aja nganti siji yo nangis. Ayana kuliah nuntut ngilmu mesti nulis. Ya. Insya Allah. Insya Allah. Iya. Ayo ora celelekan. Anu, tangi dulu, cak mikir lah. Loh, lah ini yang dinamakan situasional kok. Iya no. Mas. Spontanitas iki penting kok. Wong wayang wae ana sanggite kok. Yen rencana nakal, kabeh bakal atine miris. Dihadiri seluruh jajaran Bapak dosen.
Iya. Wah, san angel. Yen tak sawang sregep ngajar ra tau leren. Seneng mulang nganti bingung ra tau kopen. Iya. Senajan kabeh, senajan akeh sing sepuh dandanane ya panggah keren. Iso ya. Sejene dosen uga ana mahasiswa lan mahasiswi. Akeh men to, Dik. Wah, oke ora ya beneran dimbui kok. Iki pokoke bengi iki akeh-akehan Oke, oke. Sejene dosen ana mahasiswa lan mahasiswi. Ayo. Insya Allah akan memperindah negeri ini. Jangan lupa sambung terus silaturahmi. Ayo. Insya Allah silaturahmi nyedake rezeki. Ya sana. Panas panas mlaku. Orang ngomong payung serandale disereng. Drama ane bentuk Surabaya geger. Fungsi ning media Jakarta jadi rumput tetap merdeka. Nggih, sembah nuwun dumateng sedaya para penonton. Ya ning gawe lagu to, Gus. Oh. Matur nuwun. Nah, Matur nuwun konco mring para penonton. yo ton mau lho tak golekne ben-benak. Ganti ton kok. Jangkrik aku ya mikir yo. Ayo. Cobi pinjan ambali cobi Gus. Cobi. Matur nuwun konco mring para penonton. Tonton, Yo. iki piye iki? Delok wayang rasa kemrungsung ke alon-alon. Ya. Dadi penonton apike anyimak lakon. Asik, terakhir. Lakon aja lali delok dagelan ben seneng guyon. Iso ya. Ngrawuhake dalang Ki Cahya Kuntadi. Ya. Kayak tadi. Ngrawuhake dalang Ki Cahya Kuntadi. Iki. Tembange iki lho. Ayo kita tembang. Mas Cahyo Kuntadi karwane ya Mbak Yusukesi. Mbak Yusukesi didelok cantik sekali ya. Mula saka kuwi Mas Cahyo Kuntadi selalu mencintai. Mas Cahya Kuntadi ngasta sinden cacahe 8. Ya. Sing pojok dhewe tak delok kok kene kok ketok lemu. Najan lemu yayine anteng seneng guyang-guyu. Guyang-guyu, senajan guyang-guyu, kuwi ngono ya gendaanku. Gede aku. Kowe iki nek tak jak improv ngene iki ora terus gathok wis. Saiki Kendakamu para wedi karo bojomu. bojoku sabar saben dina ra tau nesu. Yen kowe nesu bojomu ra mulih mesti mlayu. Tak tokne wae merga mlayu karo tanggaku. Jenenge sapa? Lekno. Gede aku. Masih enek lho sik. Santai tekok sampean guyon wis tak siap nih. Tunggu sapa? Lekno. Kok geting. Lagu niku ming Maneka Warna kok, Mas. Leres. Nggih, kula dikdan. Nggih, Tapi, gedeng Pak. wah. Kan gedeng menika kantor Pak Ketua Panitia. Semanun, semanang lali janjine. Niki lali janjine kula langsung dipun gantos Lestari mawon kalih dulur lanang niki wau. Dadi muga-muga Lestari ini bisa dadi tombeling saya dulur-dulur kula. Nggih. Lan ugi tembang menika kalian
sekalian kula kalian Mas nyuwun pamit. Siap, nggih. Mbok bilih wonten kladuke ngatur anggenipun gegojekan nyuwun pangapunten. Nggih. Mboten nuwal kesalahan lan kekilapan dumunung kula lan panjenengan sedaya. Inggih. Insyaallah mboten wonten niat unsur menyinggung dan menyakiti. Nggih. Murni pagelaran malam hari ini partainya menghibur Mas Cahyo. Leres, nggih. Insyaallah ridho ta'ala dalu menika keluarga besar ITS anggenipun ambal warsa kaping 64. Nggih. Insyaallah semakin jaya selalu ITS dan selalu berkualitas berkuantitas mahasiswa ITS Surabaya. Amin, ya rabbal alamin. Nggih. Ibarate adus basane Iyam Nggih. Terus yen lali elingno terus kula titip salam kagem lekno. Matur banun nggih, Gus. nggih, Matur sampun banun. panjenenganipun nggih. Siap. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Wasiman nyuwun pangapunten tembangipun kula gantos ugi saking Purna Satuan Keamanan Kampus nggih menika ugi kula lintoni nyuwun pangapunten amargi gemene wekdal. Yo, cah telu lestari diaturake. Dados, yuk. Sugeng Laras, Putri Pak Dono Nyayang, sukses selalu. Oke kang mersani lumantar streaming Puntabi Channel. Terima kasih, salam budaya. Ayu sedek halang sasaran tapi ringkat tiga kadya Gusti tae cinta kanjang keping ayo je ayo sukresna tembang suci ning semke sajroning sepelamu adai saratri kasyo kayari angen-angen kula ono tarawang mikir tanpa wangenan aku nembus marang kabagyan banget manis sinawang Terima kasih.